Nyok gawanan Cak Elisa aku. Gawa ya, Pak. Heeh. Tenan lho. Waduh. Waduh, aja cekek ngono. Eh, kuwi dhuwit negara kok tak doleh ngandeng pawuan. Apa pawuan? Wong abang. Apa pawuan? Ngendi po titipke sinden? Nek titipke sinden iso manak ra ya, Pak? Lah nek sing cepet manak iki titipno sing iki. Tisu pak ini keringet aku. Hah? Keringet aku. Se. Yo. Isen. Aku angger endi bocah iki mau? Oh, alah wejan. Eh, san keringetan ngene iki. Wis, sing munggah meneh wae. Mixer yo. Nggih ku cili ngene bapak koyo ne rada gedhe. Iya. Eh, nggone heeh wis ngono wis. Arepa manuke iso naleni katresnan. Arepa manuke iso naleni katresnan mosok yo. Terangane benak-benake peniti. Kaya wiru-wiru wae ana peniti. Engko nek nganti nyoblos malah repot. Oh, ya ora apa-apa. Bunga hingga diku. Dileh buri ngono mari dedekan ning ngarepmu. Wakwi. Buri ya. Heeh. Iki kok cilik lho suarane ning mburi. Oh iya. Ora masalah. Oh iya ganti ngarep. Sodati. Ora nek tak cekeli ngarep gede ora. Ayo kuat. Coba to cepet tanganmu ning mburi. Oh iya. Nah, nyanding bisa ngono. Nyanding bisa dadi. Aku male. Ling ngomong awake dhewe ra kena gebablasan. Sebabe? Soale dalang iku rong gaduk kuping kok ndak ndarane marahi sing ora ora. Eh, lek iki lho. Oh, gaduk aku. Ala dawa tangane dawa. Dawa wong sok nyolong ak. Pandhawa tantang kangge. Eh, sugeng dalu Mbah Waluya. Jumeneng, gak aku nek ora ngadeg. Yo sene urung dikuani yo urung ngadeg kok pasang. Ayo nyawang mburi men iso ngadeg. Urung gaduh kuping rasa ngono. Wah nyawang mburi men iso ngadeg iki. Enggak, jumeneng Mbak Elisa jumeneng. Awas. Oje. Ah iya. Sesek. Mikir aku iso ilang mikir nyetrum. Mikir diganti sing ora nggo ayat. Ini nduk, waduh. Nggih. Yeah. Karo anakku. Nggih, yeah, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Cange, Mbak Limbun. Niki kalih bapak kula. Ha iya. Ning kaya aku anakmu tenan to, Pak? Tenan no. Kok beda? Kok beda? Kok lambene beda? Lah, kon kon cangkeme lho, Mbak. Gonku ki tipis, cantik. Nek ngunekke wong tuwa aja lambe. Lah apa? Congor. Lah ya congore panjenengan kalih kula. Ya. Ya kowe iki anakku. Gurtene eling ijapi mbokmu biyen iki wis meteng 3 sasi. Pon meteng 3 sasi. Lah kulae bukane 9 sasi kudune. Lah iya isih 6 sasi iki ora lumayan ya. Ya lancur wae ya. Nek sedina iki mangan ping 3 lengi ngene ping pira kuwi lah ya. Ya. Mbak Elisa. Menika dalu menika sowan wonten ing padukuhan dusun Nolagaten kelurahan. Nggih, kelurahan Jurang Jero. Nggih, sowan mriki. Sapa menyapa kalih para warga pamirsa. Nggih, Nolagaten. Pak niki kula menyapa ning nggih diwangi bahasaku sok elek-elek tapi yo. Ora apa-apa kowe iki malah apik nek basa elek, nek apik malah elek kowe. Wagu. Sekek kalu sedaya mawon jeu. Warga wonten Nolagaten ngawiin ngawen. Suarane ya elek. Eh. Nuwun sewu Bapak ngawen ora ngawiin. Iki mbiyen mbokne dek meteng nyidam mercon. Dadi omane cecok cedak. Ini Pak. Ngawen ora dadak nganggo di ngenekke go in ora. Ngawen. Tulisannya kan ngawin ngawen. Ngawen. Lah jur maca macane nganggo Inggris ngono. Heeh. Eh dadi i gitu to. Ngewin.
ngawen. Mugi-mugi sedaya bakas waras bagya mulya lancar rejeki nipun nggih. Sugeng riyadi nggih ngaturaken menawi wonten kathah lepat kula nyuwun pangapunten dalem. Nggih. Mun kula ngapura kok. Pangapunten ora pangapunten. Pangapunten. Ilate iki rada ditekuk sithik. Padlon to sing nonton akeh ya kathah. Ya karang wayangan kok nek ra wayangan ben. Ya madhep dene kabeh ya. Era koyo jaman corona wingi lho Pak. Jaman corona wingi ngopo? Aku. Ra ngopo-ngopo ya men. Kaweanmu apa? Beteng. Ngawer anu mawur. Aku larane beteng. Dek wingi iki tak rewangi becak. Becak? Ning Rapayu, Mbah. Becak ning lapangan kae to. Heeh. Lah lapangan mau doli becak ya. Esuk-esuk neng wong tuwa nuntun anake, wah iki kena nggo sarapan iki aku. Nggih. Terus wong tuwa, "Pak nek tente karika nika pinten?" "20.000 aku." Lah anak kula niki pun mboten sambayar. Nek ngoten manter ke anak kula mawon, ngono pula rasih. Waduh rasih to ento. Ayo kuwi pinter ya. Ora lila nek dite sampean gawa. Ketoke ngono ya. Lah nggih. Eleh nggih iki nganti. Iki nggih iki bocah ning iki tetepan ya. Ki Yusuf. Iki le ling ngomong awake dhewe ra kena gebablasen. Sebabe? Soale dalang iku rung gaduk kuping ku ndak ndarane marahi sing ora ora. Eh, lah iki lho. Oh, lho gaduk aku. Ala dawa tangane dawa. Dawa wong sok nyolong ak. Kowe kok ngerti nek dawa tangane iki clemer lho jan pengalaman. Lah ya aku sekolah. Wong sekolah kok clemer. Clemer ya apa? Clemer ora clemer, wah parah. Clemer. Clemer ki colong jupuk ora nembeng, yeah. Nembeng nembung. Ora nembung. Lah ya melu kaya bapak no. Wah, ya ora. Aku ki mbiyen ora tau nyolong nek ora kepepet. Ngene, kowe ngaturke wilujeng dalu matur nuwun terus iki bengi iki acarane opo? Wayangan kanggo mahargya apa? Mahargya iki ngunduh mantu nggih to Mas Dela. Syukuran pernikahan. Syukuran pernikahan iki Mbak Sasa kalian Mas Eko. Oke, mugi-mugi nggih manten ke kalihipun saged gandeng renteng rerundungan kadya Mimi lan Mimi. Tuno. Tuna. Tuna ora tunu. Tuna netra. Lah malah yo ora wuta. Isa-isa ndelok. Mosok dadi Mimi lan Mintuna netra kuwi maneh. Mimi lan Mintuna. Mintuna iki apa? Mimi lan Mintuna kuwi gandeng renteng kaya dene kelo kewan ning laut Mimi ha Mintuna ngono kae ora tau pisah. Oke, kewan. Dadi mantene mosok kaya kewan to, Pak? Ya ora ngono. Wis mbah budhe ngajari kuwi. Le runtung-runtung iki kaya kain ngono lho. Kompak. Kompak sempak. Heeh. Ya ora ngono to ya. Iki aku untung mau orang nggawa anu wae aku. Tolong kowe nggawa obat kepala ora. Iki aku ngomong karo kowe. Aku iki sempak tau enggak, Pak? Apa? Semangat dan kompak selalu. Nah, ya itu. Wah, karepe ya kudu ngono kuwi kok. Lah apa? Arepe ya kae kok kowe. Kowe ora gaduk meneng wae. Ora gaduk-gaduke nganggo ndo. Apa kowe nek ora gaduk ora nganggo apa piye? Nganggo. Oh ya syukur. Geremen sedaya saged nonton mriki sedaya wis ra nganggo congorna ya. Congore sapa? Masker. Masker congor. Yeah. Masker congor to, mau cari congor. Iya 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 sakarmu wis sak kepenake lambemu lah wis kok. Ya ini enten pamundutan. Apa kuwi? Saking Pak Sugiyo Rianto ngersaken podang kuning. Wo. Oh, podang kuning wis punah. Kesaweranipun 200.000. Apa podang wis punah ngerti-ngerti bab manuk cah cilik. Wis lah, aku yang nggawa. Oh, kowe yang nggawa manuk? Neng omah. Oh, tak tinggal lah kae. Apa ditinggal? Winter iki aja dijak omong bab kuwi. Ngarang cah sekolah. Cah sekolah pokoknya bangsa manuk clemer dong dek wis. Jan wis gathuk. Gathuk wis tau. Gathuk ning ramletik. Ketik. Ora konslet kok. Ya wis kae no pamundutan. Di pinangkan rumiye. Pembukaan ya Pak ya. Heeh, Nduk Cahyu. Udang kuning. Wah, Mbak Elisa iki bengi bar ning Klampok. Ngopo? Mayang aku ya ndelok rono.
Mayang ning pucuk eto. Ya, wo pucuk e. Mboten masalah. Berarti untuk gon kecut. Iya, pucuk pak. Ayo kita ngepok. Pucuk ewe wes cukup. Nah, yo wong ngobur ke gatot kocok ngunu-ngunu-ngunu. Sing ngulung ke wayang ke ngalih. Lah ngapa? Lah ketok ngono anu buka pabrik cokak nu. Ada ke kecut. Yo kecut si pancenan. Iya, nggih. Kanggo bawang nggih Mas Dalang. Ngangge no wong ora nganggo bawang ya ora. Nadyan wujude mung peksi. Apa gunanya tepukan tanpa saweran? Iki acara-acara nih Mbah Waluyo iki loro jaluk iki ya. Elisa iki ciri khasnya nek bawa. Nggih. Nek ra bawa delok entangane nak nang mburi ngene. Nggih. Ning nganggri bawa, mesti nang ngarep ngene. Nggih. Tujuane gedheke nyilekke volume. Apa ya ya ketoke apa? Melinter-melinter bening nang gedheke nyilekke. Kuwi mixer. Mixer ya. Mixer ku cilik ngene bapak koyone rada gedhe. Iya. Gone, wis ngono wis. Arepa manuke iso naleni katresnan. Arepa manuke iso naleni katresnan mosok ya. Terangane benak-benake peniti. Kaya wiru-wiru wae ana peniti. Engko nek nganti nyoblos malah repot. Oh, ya ora apa-apa. Sing kene ra tak delokke, penitine ra mungkin lho, Pak. Iya, ngono wae, engko nek malah gembos nek kena dhuwur, monggo. Kon kene lho, Pak. Alus manis nengsa. Make wis pindho aku ngutahke wedang manuke alus tur legi mosok di manuk dirasakne barang legi kowe mau alus manis alus manis alus iki alus manis ra legi ora tegese manis iki pasuryane iki ngono kae lho maksude manuke iki iki raine lho Pak oh tak kira nek manuke kotan wedang nggih legi ngono ora rasake po uyu ngrasake kok dadaku dhewe kok ngono dadakmu manuk ngemeh lho wae si podang jenar Mas Yusuf nggih iki Elisa iki ning Jakarta ming bawa podang kuning kuwi jretno 15 juta nggih ning yo karo gadekke miyo iki telu ah yo ra mokal kok yo lha Mbah Walu yo Mbak Mbak Elisa, selama corona ini Mbak Waluyo itu selain ngebecak tadi apa juga mene? Jualan mie ayam. Dodolan mie ayam apa Pak? Iya. Aku ki apa-apa tak dol pokoke. Nek aku pas ulang tahun kuwi kancaku do ngiris kuwe aku malah ngiris pomahan kok. Aku nek sepi penghasilannya bisa sampai nek rame penghasilannya bisa sampai 1 juta. Nek rame mie ayam kuwi 1 juta. Iya. Tapi nek sepi bisa sampai 3 juta. Oh, kok nek sepi malah dadi. Lah nyolong motor ngono dijol. Ya ora ngono kuwi aku mbiyen ki bakul kayu kaya Pak Jadi ki. Wah. Ning iki tenan sprene ya mung bakul kayu, aku saya munggah, saya dhuwur. Bakul godhong. Kan dhuwur. Oh, tak kira ya apa saya gedhe ngono, bakul godhong. Kan godhong luwih dhuwur kate makane. Lah iya maksude sing luwih gedhe ya duwite apa ngono lho, kayu mebel ngono. Lah godhong mebel. Lah aku ya ngedheke aku ki direktur. Direktur pabrik tempe. Pabrik tempe. Sesok. Heeh, direkture aku. Sing golek godhong ya aku. Sing ngider ya aku. Sing ngider ngabei, Pak. Bakul tempe, bakul tempe.
bakul tok. Ibu bunga hingga tiku. Dileh buri no mari deg-degan ini ngarmu. Wak wui buri ya. Iki kok cilik lho suarane ning mburi. Oh iya. Ora masalah. Oh iya ganti ngarep. Sodati. Ora nek tak cekeli ngarep gede ora. Hayo kuat. Coba to cepet tanganmu ning mburi. Oh iya. Nyanding bisa ngono. Nyanding bisa dadi. Aku male. Terane wong wedok karo wong lanang kuwi kademen we gayane beda. Bisa ngono, Pak. Nek wong wedok kadem mesti. Wong wedok. Nek wong lanang mesti. Oh iya ya. Lah tempat ngopo kok ngene, Pak? Lah tempat panasnya itu lain-lain lho ya. Oh, ya. Iya. Wes ae. Wong wedok ngene ya. Lah wong Elisa iki nek kademen ngono ki kene iki ditumpangi ceret numup kok. Nek nggonmu Pak ditumpangi ceret, Pak. Wah ya golang-goleng ngono. Nyanding bisa dadi tombo macan bengi iki ya sumuk tenan. Eh? Sumuk tenan bengi. Lah ngapa mergane sumuk? Ngapa sebabe? Mergo adem kok. Oh iya beneran. Adem malah kari nyokot kok. Lek ra ndamel. Ora tidak tidak, wel. Aku wis golek cara teh cari sumuk, ar tak tumpangke. Ya saya sumuk lah ya. Ya pedang kuning ya. Ya. Bukan. Lah apa? Pedang kuning. Hah? Lah. Pedang kuning. Awak ngusul aku nih pedang kuning kok. Ya pedang kuning tak caren. Oh, tak kira diganti pedang ireng. Kadang-kadang kok cedak kajar. Cedak kajar. Eh lembut dekan. Ya. Budek. Budek. Orang. Weh, kowe ngono iki aku budhek. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang ngider anggonku. Yuran anggoleki sing tak sayang.
mopang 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 umi teranggonku golek ora kroso ora kroso iso awan nanti mani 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 yen nganti liyo kang nyaman elek leyang uyuran tak sawang bencoe ngapam kekencangan terindi soko katuan sering oceh sering oceh dewek malih bencana berangkai elokai tak suwun mojang isi modang kuning modang kuning agawe pikirku kuming geret ireng ibu bunga yang nanti nyandeng siran orang kepa orang kegel hatiku kekiwang liat yang si bodang si bodang andutut hati kepranan orang mendo orang mendo hatiku sansoyo gandrang pun podang kuning sampun matur sembuyah nuwun pamundutan saking Bapak Sugiyo Riyanto iya sampean 200.000 kowe ora tak bagai lah ngopo kok ora dibagai le nyanyi aku lho awang sudah dijatah oleh yang kagungan damel oh iya nggo bapakku nggo tumpas rokok mesake kowe ora ngrokok wis tak pengen niku go watuk-watuk sudah tidak merokok. Hah? Ngopo? Marai ra sehat. Mari watuk. Iya, ngrokoki marak ge mangke watuk. Gene bayi tangguke 3 sasi ora ngrokok watuke kekel. Masa? Ayo kae bayi kok ya. Bayi. Wong ngrokok ki malah duwe turan. Lah kok iso? Lah ya. Ini lho senengku, seneng saya ngejak Mbah Waluyo ini dia ini cerdas. Cerdas ya? Lah ya bapakku indah sepeken. Cerdas ya nomor no loro. Lah cerdas ki ana sing cerdas pinter ana sing cerdas ki cerewet tanpa dasar ya. Cerewet sampean sing endi cerdas? Bapak sing pundi? Wes aku loro-lorone ra apa-apa. Iya. Ayo nek aku selarem joget aku. Ayo nek. Lah ya durung iki rong ana saweran meneh kok. Ya iki ada dari WA ya ana sing sing WA oke. Engko sik jula-juli engko sik sak karepku. Ayo engko kurang ana wong njaluk caping gunung. Caping gunung mbok menawa wong. Yo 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 yo. Pira? Iya. Aku ki wis 2 tahun ora joget dadi krungu diesel wis tak jogeti. Kok diesel wis disogeti. Kendang ngono lho, Pak. Napa Mas Dalang? Sik tak golekane dulu. Oh iya ada. Anu ndi to, Gun? Oh iya ana sing WA ki Dalang Yusuf cah bagus walah aduh ya cah bagus cah koyo ngene kok bagus lho menika sak enten WA saking sih tak wajare nyuwun langgam sesideman napa aja lamis lah napa sesideman apa aja lamis malah takon lah iya nggih ta lah sesideman mawon sisan sing slendro ya dibawani saking Ki Ageng Pandan Malas saking Ki Ageng Pandan utawa Pak Haji Supriyono MSI Bantul saweran transfer semangat Mas Yusuf besok bisa pentas ke Bantul amin saweran kan ngerewat transfer selamat segoli sama Pak selamat ayo cek lanjut kan tanpa cover-cover ini ayo ayo aku tak kecereti gak aku nak main di kecereti iya itu kecereti ya Pak wis kena anggar metu kono wis si deman. Ya wis kono sesi deman lho dibawani. Ya. Nano. Lah kene ngerti ya kongkon. Aku ki ngajani no lho. Oh, ngajari po ngajani. Eneng jeruk ki yuk kelingan aku. Oh, kelingan apa, Pak? Wingi aku adol jeruk ning ngarep Pemda aku no tak ler ngono kuwi. Niki pinten jeruk Pak Waluyo niki? 15.000. Niku kecut napa legi? Legi nek kecut mboten sambayar. Nek ngoten mang pilih ke sing kecut-kecut. Ayo ngarang yo. Ayo ngono, Pak.
men bangkrut pasaranmu iki men bangkrut. Monggo tolong kintal iki kecut kabeh lah. Ayo wis bangkrut. Ayo wis ora jeruk wedang. Jeruk. Nggih, kula kalih miwitane. Nggih. Miwitane lho kuwi Pak wis di Mbah Walu. Sing dundang aku po anakku. Aku to. Mbah Walu kok. Oh iya. Mas, Mas anu saweran lewat dalang je, Mas. Oh, Mas Sigit Suryanto Sambeng. Terima kasih. Oh, tembus asmoro. Gembos asmoro. Tembus asmoro. Aku rong tau ngerti gembos ana nek gubuk. Gembos, gembos. Gubuk asmoro. Oh. Nek tembus asmoro ki sak yuto. Wis tak sing lagune yen lewat golek utangan. Kowe Pak iki panjenengan. Eh, ora ndelok duwite. Heh, ora ndelok duwite. Nek go ndelok Padang wis kok kono ketok lho. Ora tak jilek dilit. Oh iya nya. Ya mek matur nuwun, Mbah. Oh iya, padha-padha le. Nggih, wis tak sae. Wis sae ya disae tenan. Nggih, wis sak tenan. Matur nuwun. Ning nggon aku kan wong nampani duit saka aku ngono ki anu le. Piye, Pak? Aku mesake kowe. Aja le nek nggo aku tenan apa meneh. Nek kepara imbu ana dadi asem. Asem nyep-nyep iki le ngemut piye kelem ana. Ya wis sak karepmu. Jengkel aku. Lah, pengen mar setan, setia setan. Priya teku wong aku mung kemeja. Oh, wedi. Wedi karo tangi iki balekke. Wah, ora lek ngono aku iki ngugemi janjimu niku njileh ya tak balekke. Oh iya, lah nek urung tutuk le nyileh no silen. Oh iya, ora apa-apa demek-demek iki. Lah ulang kok kanggo kok. Nek tak gawa kok kanggo. Ya gawanan Cak Elisa aku. Tak gawa ya, Pak. Heeh. Tenan lho. Heeh. Waduh. Waduh, aja cekek ngono. Eh, kuwi duit negara kok tak dolen ngandeng pawuan. Apa pawuan? Wong abang. Apa pawuan? Ngendi po titipke sinden? Nek titipke sinden iso manak ra ya, Pak? Lah nek sing cepet manak iki titipno sing iki. Iki. Seta ya. Seta manak nek iki wis positif iki wis titipno wis titipno wis. Tak titipke lho Mbak Yuli itu lho. Iki aku butuh iki dia manake ya. Cetok positif nek iki. Nek cara pari iki sedelongkas merkata. Merkata Mbak Yuli. Sowan menyang kutha gedhe bandara terus ka yung bingung ya Pak arep demek apa iki? Mau ning kene didukak. Ya nek nggonmu rata tok demek ya ganti nggon aku. Demek nggonmu Pak. Ya geger apa piye ngono. Kok ora nggowo keris to Pak? Ya. Kok ora nggowo keris to Pak? Wah, aku wis tau nganggo keris malah kacar kok nduk wis ora wae. Ah Bapak nganggo keris ya salah. Nek aku keris ning tengah-tengah kene iki aku ndadak nyokok iso kene salah Pak, ngono direngno. Oh iya, sesuk tak irengne mutah ya men. Keri saya nyelempit ning kene nak ya ora wae. Omonganmu ki jan angel di rumah. Sik sing margo sini belum anu. Belum apa? Belum tahu, belum pada pirsa. Belum pirsa apa? Mbak Elisa ini aslinya daerah mana? Oh, asline. Heeh. Arep takon karo aku. Iya. Iya. Kaya sencaki. Arep takon karo aku. Arep ning ndi ya? Nah, iya. Aku ki mbok bapakku saka Toli-Toli. Wong wedok suarane elek. Kok elek piye to? Takon. Yo nek elek. Saka Toli-Toli. Ayo saka Toli-Toli kok elek. Lah ya kuwi bapakne saka Toli-Toli. Oh, pinter. Bapakku iki lho saka Toli-Toli takon. Lah ya aku saka Toli-Toli, mbokmu saka ndi? Kowe mau. Sekolah Belu. Wis mbok.
Lambe mu. Saka lambe lu. Lambe lu. Wah, ya kuwi jeneng daerah, Mbak. Kono ki toli-toli karo lambe lu. Sono ki ana kecamatan Udel. Wah, Udel sarang. Ah saya munggah. Oh, ning kelek rae ning lho, Pak. Selendang kuning. Aku bingung demek apa tak demek tricimu. Weh, bingung lor kidul ra apa-apa sing penting ora kualek ngisor dhuwur. Kang sangking bukir. Keringete anakku goblos. Kok milih nang irung, milih nang janggut, nang gulu. Oh. Kok mandrek? Terangane keringet wae ora kuat munggah. Ora arep jenggreng wae sampean ngopo ancang-ancang. Ho iki caping gunung rong metu lho, ngenteni sing nyawer caping gunung. Wis ora aneh sing nyawer gedhe. Suara kurang premono. Ning wasis ngungrum. Jas. Nek bawa iki kok suwi ya, Pak? Dicepetin suara, Pak. Nek sedhela ya. Lah nek sedhela ya ora suwi. Nek wis ora kena nyambung. Waduh, wedang kutang meneh. Masalah nyawer iki tenan nek kene iki anu nek nggon aku kono beda. Beda piye, Pak, nek kono? Ono penyanyi ngono, ono wong lanang nyawer watusan. Cut cut bareng meh tekan penyanyi ngono iki bojone munggah arep go arisan ngono sae. Walah ngono kuwi lho. Anung romarang bendoro tiasules tio picer nginjangake ale terus tresno sesideman. Ya kaya apa-apa lo. Tepuk tangan tuh bawa lu ya. Bapak koyo niki. Sing dembung ki ajar-ajaranku kabeh. Welok, iki ki ajar-ajaranmu kabeh iki. Lah karang kae meng anak bupati. Apa meneh sing jenenge Untung karo kae si Wimbo kae. Dembung ki ora usah ngerti dembunge merem. Nanti dembunge dileh barang ora ngerti. Kleru sirahe. Ya. Luwe pece. Oh.
iki aku ora setuju iki. Kenapa? Iki le latihan pirang-pirang tahun kok meng. Oh, lah karepmu piye? Iki apik-apik kok dadi paido. Iki ejeng ngono. Iki iki senggaan lho, Pak, senggaan. Wis senggaan iki aja ngono kuwi men ora ketok maido iki. Kudu piye? Piye makane? Lambene ra kaya lambemu. Wis ping telu ling lambek-lambekke aku. Ayo. Urip ana aku aku anggar nanti bocah kita mau oh alah wejan eh san keringetan yang ini wes mau gak menang wae aku naik gak nager-ager orang wani ya kini jenenge karo anak ya kaya kini gijik ya saking tersenane kok lah iya aku kita wis sini-sini. Ngelak e, Pak. Lagi ora? Ngelak omangan semangka. Lagi ora? Endane kok. Mimik ya, Pak. Eh? Mimik. Aku wis nggawa dhewe. Masa ta? Oh iya, ding lali aku. Bisa buka ora? Bisa. Ditugel wae. Aku iso nganti kaya radiator arep dijoge. Lage-lage. Apa Pak? Kerocokan Banyuwangi. Kerocokan. Wah. Lah kok ora lewat aku wae, Pak? Ora nebras wae nyidak metu kene. Yo iki mau wis menak-manak durung. Oh, urung. Iki isih tambah 250. Heeh. Iki mau 100. Dadi nek iso dadi 1 juta yo. Heeh.
disimpan sesuk nggo tuku wedhus gek gaduh cemubet. Ya, iki mau rong, iki mau 100 atau iki 250 dadi jumlahe 700 ya, Nduk ya. Heeh wis. Bojange, bojange. Nggih, wonten dawuh Pak Jan. Nyuwun ngapunten menika wonten WA ingkang mlebet dhateng kawula. Nggih. Assalamualaikum Pak Jadi. Waalaikumsalam. Pangapunten kula nyuwun tulung pun talangi saweran gangsal atus. Waduh, saking kula Ode Putra Kabul. Bapak Haji Giarto nyuwun pepeling dipun bawani jenengan. Niki kula mirengaken lewat live streaming wonten griya. Nderek makayu bagyo atas pernikahanipun, peresmianipun putra Bapak Ibu Sutarni. Mekaten. Oh, nggih, matur sembah. Wah, dalange dhewe. Lewat aku aja keke Mbah Waluyo engko ora tekan kene engko. Piye, Pak? Kene tak tekane kono. Mau pira? Dalange 100. Ngene wae. Jiro tak itu. Wis ora sadhi etung. Eh, sah diitung kok ngono iki kudu diitung kok. Jiro lu 4. Yo 400. Wong ora mensyukuri, nggih matur nuwun Pak Rianto. Pak Rianto piye? Oh, wah, ning meneh. Ngale. Sehat Bagas Waras. Bapak iki lho, dalang mriki lho. Dalange. Iya, iya aku iki meng ngomong. Matur nuwun menika saking Pak wis. Nek arep njaluk ya sesuk-esuk. Ayo gawok yo. Nyo. Nek tulisane barang cilik-cilik. Tulisane kok jenengan. Oh, togah tulisane ngobrol-ngobrol kok tekan kono tekan kene ora iso. Menika 900.000 dari siapa Pak Jati? Pak 500 yo. 500.000. 500 dari Pak Giarto, juragan saya. Oh, dari Pak Giarto juragane. Pak Senen juragan kayu padha-padha le juragan kayu kuwi urung juragan godhong kuwi dhewe lha pun jenengan kok juragane godhong lha ya untung ngampleki dhuwit aku lek lha nggih kok kula jenengan niku wah luar biasa wis tak wacane ya Pak Dalang ngapunten kula sapa iki lha mbuh kula be kula bawa bawa kuwi bawa apa iki? Mbah ana sing maca kono kok. Iki lho Mbah, jenengan sing anu iki lho Mbah. Aku dalam kurung babe utawa jambu. Jambu rejo apa piye? Nggih. Ngaturaken selamat kanggo Mas Eko kalih Mbak Salsa. Mugi dados keluarga sakinah mawadah warohmah njaluk lagu saking bawa utawa babe. Oh kuwi bawa kuwi jeneng wong nduk ya. Kanca mesra lho. Kanca mesra nduk wis ora mesra kok saiki wis jauh ya. Iki ngersake kanca mesra iki. Ya iku. Ya iki donge anu nuwun sewu iki donge elektro nek kanca mesra iki ning gandeng iki kula ora ora nganggo keyboard ora nganggo elektro ya nuwun sewu dipun. Pokoke wiyo. Gantos liyane. Engko diganti wiyoga mesra. Ora apa-apa. Jambu nggih grojokan Banyuwangi. Grajakan. Grajakan. A ora o. Sideman mau rampung urung. Karo mau gubuk karo gubuk asmara mau wis kebacut mlebu. Ya kempos mau cari kempos. Enggak gubuk asmara dhisik. Ana. Sinten kula meleh? Lah iya. Lah iya no. Aku terus. Lah iya no. Mbok iki kok nek do mambu kelekku kecut mbok ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong malah kowe iki engko nggo ngempit telo sesuk iso dadi tape. Iso dadi tape kok ya, Mbak. Iso dadi tape ya, Pak. Heeh. Gek dolen. Mingkar minggu. Ha iki bapak wae lah. Aku ki krungu bawa ngene iki langsung serang. Ora. Mbok ora ngerti aku. Masa ngono ta, Pak? Oh, de, aku anggar kon bawa. Coba. Ming mau ming mung ngono iki lho, Pak. Coba aku. Sangetan. Bawa iki langsung. Suara aku teh. Nah. Ya kudu diawal ya, Pak. Jenengan ki bawa, Mbah. Heeh. Sekarang kowe ra mesake anakku wae. Wes, go Mbak Elisa. Ningkar ningku. Ya, ben wis wiwit ngene suaraku iki serak ilang langsung ae.
Ayo jajal saiki, Mbak. Oper mek, oper mek. Mikir, mikir. Wiwi tane nyingkar. Nyingkur. Nyingkur. Padahal nyingkar nyingkur oleh roh gubuknya piye ya, Pak? Ya bingung nyingkur iku ora bubuk lingsem yen ke mutan aku mah grogi iki mau dengan dengan anu loro 100 200 olah lah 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 kono malah dadi bakul bakung ayo ngitung duit ayo ngitung hasil cah cilik ki aja nyekel duit akeh-akeh engko dijupuk mbokne agek THR wis saiki mbok-mboke do pinter njupuke THR e bocah-bocah iya iya tak tekek nggon kandhang ula dite iya ora wani njupuk pinter ya pinter lelampahan kangkang aduh kaya banget puri piye pak? 800 iya pak ini dia mau kurung mana? Gua ngurah ini ibu menai kok serak terus tau ini? Udah rampung bawa lagi sih serak orang cengelnya gede kan apa cengelnya kudu digedek-gedek? Wow, so. Tresno tulus natian engku tuk asmoro. Piye, Pak? Barang wis rampung le bawa mak glo. Nyepayo. Coba yen liwat ngono kuwi. Ayan liwat aku kelingan aku pokai biyen tak go lereng ing caga gebat tulisan warna apa tanda-tanda tresno tenang gupukae nyimpen ati nganti besok aku yakin ora bakal lali gupukae kebatrito tengah wengi nganti gagak rino aku kaling
gubuk-gubuk-gubuk kaya biyen tak nggok leren ya ya dijaga ke batu lisan parno apa tondo tresno tenang ayo ngelang mas jenengi gubuk-gubuk sekarang biyen kaya tanggo anung tresno ya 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 aku boga ingin berwati nyantin besok tumakau saiki aku boga ingin bercerita tengah wangi nyanti gajah trino sajeneng ati adatan luntur saya mati aku kowe dadi garwa bergerak ning gubuk asmara saben bengi matur sembah nuwun apa saben bengi iki saben bengi mayang. Oh, saben bengi mayang. Amin. Amin amin amin. Matur sembah nuwun. Gubuk asmara, request sinten, Mbah? Niku wau saking Pak sapa ya? Pak Belas apa Belas? Pak Rianto apa Pak Rianto nggih? Pak sinten? Pak Rianto nggih. Nggih, sudah dipinangkani. Sudah. Ya, pun dipinangkani, ya. Terus anu, Mbah, gerajakan Banyuwangi. Oh, cek. Grojokan iki mau nggih. Grojokan. Apa, Pak? Kuwi nggih. Kajenge lapase lega. Wong ki mau wis kena anu e, Mbah Waluyo. Bapak kuwi mau ora kumanan pangan. Nah, jenenge kuwi wong apa urip ngunduh wae ing Pakarti. Biar kowe pajaman mantu kae. Kok ngopo? Wong tamu teko akeh ya ndadak Oto, saya ira komaran panganan ya syukur. Syukur sisan. Wis ngenon. Aku weh ki nganggo teknis meneh bathi kok nek aku ki. Piye elemu? Weh ki nang ngono ki tak tanduri wong loro kono ngarepan tak kon akoni wong jagong. Oh. Jeng jagong pinten yo? 50 ngono kono. Jagong pinten Pak 100 monggo. Nek sing 50 kono apa? Nek sing 100 ki prasmanan ki buahe ya ana melon, anggur. Ana gedhang, ana semangka, nek sing 50-30 ki ya bangsa dondong duwet. Terus nggon geber ngono ki tak tulisi sing 100 e silakan menikmati. Silakan sing 100. Nah, sing 30 tak tulisi duga-duga. Aku ketang teno bapak ki lho. Ya kuwi buktine nek bapakmu ki medhit. Nah ya makane ki ora roman sate. Wong nekat jagong 30 gawa anak telu. Tak pengen mlebu anake. Wayal mlaru mbok nek mlebu aku ya nelpon sing jaga prasmanan iwake delikno aku ya ya ampun kaya ngono lho Jan bapak iki sene-sene nyatane aku bare woh maune duwe apaan saya tenan dadi hijet kok hijet ya karo tak bawani eh bawa mboten iki napa langsung hah bawa mboten bawa ya tambahi 100 siapa mau? Ayo ora Pak Rianto sing ngresake Pak. Iya. Aja jalukan ngono ki Tondok, mengko ki aku. Sing diloro jaluk cukup bapakmu saja. Oh, lah kan buah jatuh dar tidak jauh dari pohonnya. Ya, tapi kan itu pohonnya dekat kali jadi pohon. Ya glondong ya. Kali. Bro, jali njenengan, Mbah. Wah, wis ra iso. Ya, anggar wis kan bawa wis ngono kuwi. Mayone mah.
sorane gending belia biangan yeah. Thank you.
Siapa mau? Engkang kagungan damel. Oh. Ki wau. Nggih, oh nggih. Pak Marjo. Mas Yusuf, nggih. Wah. Wah, wiagane jan kompak. Kompak pokoke. Saleh ditangkap nek ora ya ora kompak. Ora. Sesedane wae. Sore acara-acaranmu, Pak. Lah nggih. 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 Nggih, matur nuwun wae iki. Iki maca wi ameneh. Iya. Ngur moca ayo anggar moca 500 anggar moca nah. 500 lagi ini sing nembang kerenggosan ya awas ora apa ayo moca mlebu kono kabeh ya Pak rapopo panjang kudu ngono kuwi dene sih sampean iki kudu ngono kuwi nduk cah ayu asu ayu ayo kowe disuarani genti ta kowe karo anake dhewe ta nggih iki ning WA Sugeng Dalu Pak Dalang Yusum ora pause enom to Pak kowe lanang lho soalé. Nggih. Lah nek kowe iki jengki mbok menawa. Jengki ya ora ning kene. Nderek tepang kula Zamzam Studio Klaten. Nyuwun lagu Tombo Ati Pak Dalang. Nyuwun matur nuwun. Iya. Kula asi ta. Wong sasar susur ku ya ora lumrah kok ya, Mbak. Iya. Kula asli kelahiran Ngelipar Gunung Kidul. Iya. Kagem Bapak Suparjo sak keluarga. Tombati terus iki ana WA meneh. Iki ana WA kosise. Oh iki ana wong. Mas mengki kula tak kirim doa kagem mamak kula, kula nyuwun supados panjenengan waos wanci limbukan sak menika senajan kiambake nembe gerah. Mamak kula setia nyimak nonton panjenengan nggih matur sembah nun sanget. Mas Dalang nyuwun doanipun para pamirsa sedaya kangge mamak kula Ibu Suwarni ingkang sampun mataun-taun nandang gerah mugi-mugi enggal pinaringan kawilujengan sehat
berkas waras kados wingi uni. Amin. Amin. Saking Sukoco utawa Pak Disuko ketua ketua PWKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Provinsi Sumatera Utara. Wah, aduh luar Jawa. Iya. Yeah. Salam mugi kagem sedayanipun pandemen Ki Yusuf Ansor Khairuddin ya berangkat viral viral susar susur to Mbah. Nggih, kok susure diguwang no. Ya sasar wis ora apa-apa. Berangkat viral untuk Ki Yusuf Ansor Khairuddin, matur sembah nuwun amin nggih. Mugi-mugi Kang Ibu Mas Sukoco nggih menika Bu Suwarni ingkang sampun mataun-taun nandang rogo utawi nandang gerah, mugi-mugi enggal dipun paringi kesehatan Bagas Waras lair lan batosipun. Amin. Nggih. Heeh, iki maca request, Nduk. Iya. Seka endi meneh iki nggih. Ki ana WA saka tanggoku, ya. Yus iki do nobar. Wah, iki sapa iki? Iki meng tanggoku, ya. Jaluk lagu Lali Janjine sing nyanyi Bu Preti. Ya, mengko nek goro-goro ora apa-apa. Iki soalnya isih sore urung wayahe metu. Metu kok ya sore-sore, wis ora masalah. Ora mesti. Ya. Ana request. Di to nggih sing tombo ati nggih. Ya. Oh sik, caping gunung aku urung krungu, Mbah. Udah mau kaya? Nanti ini sabun bengi urung kok, urung kok aura terima unik mengono dok. Ayo bawa nih caping gunung sing bawa anu dioper suka Mbak Anggi tekan kono. Ayo Mbak Anggi kok Mbak Anggi, Mbak Anggi oper Yuli terus oper ke kono lihat sing pinggir dewe kaya ngegul ke ngegul ya. Ayo kaya yo kiper mula sandangannya beda dewe. Yo Mbak Anggi, saben bengi bawani caping gunung mengko Mbah Waloyo Juli. Ngono ku to cedhak-cedhik. Engko mangano ya. Iki ngono jenenge gender terus kabeh gongso nang wengi iki anunen. Ha ya ngono ku gelem nek kambian kan ana anggarane anggar siji iki semene siji semene. Alah alah alah. Ayo mengko gampang penting Juli. Ya wis. Yo engko Mbak Anggi. Ku nek gue naik wes rampung gak gampang udah nasi lah kok tak saben bengi ya wes gak gampang ngomong karya omong ora gampang ora jenggelang ngatuk kok gak ayo wes ngerkasak ke wong tua. Ya pancen gaweane ngene ora ngadeg darani lempoh. Wong wis iso ngadeg. Iya. Ya kadang-kadang. Narep kanggo ya ta. Contone jengkleng iki lho arep kanggo iki. Ko pertama iki ya alon. Oh, alon. Terus buanter. Engko perbanter ke kayak alun kayak ayo. Ilang. Yen memajang mongkaro iki putuku nonton ngono alah mbah kule golek dublak nanti ayo kembang ya bang ayo kembang wae watak gunung
sapi teh. Wah, wes. San weling kok ndak lor. Aja penin jaluk ping telu kok. Patras. Panas. Ayo. Weh mbokku gedhe pian iki karo ngemot susur. Wo. Sinden ora iso muni panas. Panas. Anggere rampung bawa gak itu. Mula mbiyen iki ora ana ora ada bengisan kaya ngene iki. Ngimang. Mula mbiyen iki ora ana pemerkosaan, mergo sapa sing arep memperkosa wong susur. Akhirnya wong lanang nyedak wong lanang ngoko ngakang ngekeke. Ngoko idone sisan. Mulih dadi Indrajit. Yo. Nganggo miku, Mbak. Ayo. Panas hujan, panas hutan, hutan panas. Oh, apa suara? Aling-aling, caping gunung. Yo. Ana kayu nggo cangkok gedhang. Nguyak ketrek. Munggah galengan. Duwe bojo ayu, bola-bali ilang. Tak colong. Ben ana bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak mengku yonane. Ya. Kalau wis dipethek penggemarmu kae. Ketek men menek buntute ireng arep wis tuwe. Iso ngareng kepareng matur dumateng para pamirsa sedaya ingkang kinalar menika budaya Jawa dilarani nenek moyang nalika jamane semana. Mula dulur ayu iki kabeh padha lestarekno. Nek saiki ngono jarene wis jaman hebat. Nek kok isih ana manungsa sing padha tumindak nekat. Lah apa bener ning donya iki wis arep kiamat. Wingi ana penyakit ngombrong-brong ora makakan. Mula eling dulur sesuk ana akhirat. Ana akhirat ora disukuh kowe donan. Wong sing ana mung gembele malae kang. Mula dulur sing sabar aja tumindak nekat. Ayo eling dulur kabeh marang pangeran. Keling ana nyawa iki kabeh nyawa mung gaduhan. Nek
bodo dunya yakin dulur iku kabeh mung titipan. Derajat pangkat panguwasa dulur yakin kuwi mung sampiran. Dadi wong urip aja pelit utawa kikir ngeling ana-ana dunya dulur kabeh iku paribasan. Amung mampir tenan sok nek wis mati mobil anyar apik ora iso nyetir wong neng kono dulur tak omongi ora ana tempate parkir paling penak ngono lah sing dadi manten jam 7 bengi yakin lampune wis mesti paten temanten kakung gagele nutup korden lah temanten putri wis siap-siap ana ngamen iki ngono dulur tak wayangan sing sepisan dulur iki dinggo hiburan sing peng pindho ngore-hore kabudayan mongko wayangan kudu nganggo tatanan iki sing do lungguh jenenge wiyaku sopan santun yakin mesti dijaga ora kena mrono ngelingono iki nglestareke budaya Jawa paling abot iki lak dagelane omong kudu runtut lucu penak dirungokke monggo nganti kesel iki dalan jagunge monggo iki mengkoro karuan piro bayaran ayo wis karuan abot meneng ngono dadi Pak Kiai yeah. Esok awan sore kudu rajine mulang ngaji maca sikire dulur kuat untuk sewengi monggo karo isih mikir kepiye nasibe santri elo kae ibu kok jilbab warnane coklat aku yakin ibu kae mesti rajine salat piyayine meneng ora seneng berkhianat tak dongake selamat berkah nikmat amin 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 dhewe sing nganggo kae bapak aja ngaju meneng kadang nganggo kopiah yen disawang katon gagang karo dulur basane sopan santun ramah tamah tak tungake rejekine lan barokah paling ngapun alak sing dadi dalang kancan neng kon rada peteng lunggo neng kon padang sing neng ngarup ping wayang karo wit gedang sikile ra kena cekanangan mengko ndak ngutake wedang ya wis ping akeh aku ngutake wedang kuwi ning tangan ora sikil iki iki aku gumun karo bocah abg nyandang nganggo kok ming sak geleme dhewe wis awak elemu ning kok cilik kaose nek dinggo nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe ngawe-awe ayo ngawe-awe iki tangan mulo nyandang nganggo ku ya sing becik becik yo nganggo kene iki tepian yo sing mangkel kelak anakku iki nek karepe nyandang nganggo modele bocah saiki awake rada cilik ning bokonge gedhi tau nganggo celana pendek persis kintel ditaleni warangane ya apa iki sing ditaleni kintel ku wis mecicil oh, ditaleni nek sing mangkelke ngono lak bojoku dhewe tau ning pawon ming nganggo celana samene tau nunggu geni kok genine mati wae barang celanane bedah genine murup dhewe isa ya ambu ayo anu gamelan di ngonoke wah yo oh, ala wis kok gampang. Iya, iya.
iki mono jenenge gender dipasang bumbung dijejer-jejer sing nabuh meneng ora seneng pamer tabuhe ming cendhek ning pucuke jeber. Waduh luar biasa. Gile-gile. Gile to pucuk. Ayo ra itu. Gile to. Gile lho niki niki ora cendhek ning pucuke jeber ya ta. Lho ora perso. Coba gampang satu-satu sekian jalan satu. Kayak mau senangnya selentang. Lo lo main-main semangat. Oh iya. Sak gamelan satu. Sak gamelan satu. Oh iya. Wah ini agar kabeh mulai satu kepedet. Selentem. Kae mono jenenge slentem sing nabuh meneng unine kalem. Ora nek kuwi ora kalem. Monggo dheke ora kakehan gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem. Iya. Oh bener pucuke sak. Iki gampang. Iki ngono. Tak jupuke 50-50. Iya, wis manut wae aku karo cange. Iya, iya. Engko gek dicatheti iki ta. Iki ngono jenenge gampang. Heeh. Wilahe dijejer supaya le nabuh gampang. Heeh. Yayine sing nabuh ora jegeng. Le nabuh kudu kerep ora kena arang-arang. Wah, ngono. Nabuh gampang nak ming. Masuk kru mriyo. Ya ora iso. Kendang-kendang 10.000 ana 10.000. Ora 10.000 ora anggo. Saya susut iki satu. Kendangi padha wae ang-ang. Sing mburi kae. Sing mburi iku kaya demung utawa saron. Oh, saron coba. Kae mono jenenge saron. Dinggo ngiringi kendeng utawa playon. Le napa iso banter iso alon nute wis apal ora usah perlu takon. Mulane karo merem. Heeh. Wis tau nutuk dase kancane bareng. Demung. Kae mono jenenge demung. Nek ditabuh mesti rada bengung. Iya. Apa-apa ora tau nembung sebab wis duwe atine ora bingung. Ora takon api-api. Iki mono jenenge sinden. Ora usah perlu wedi nadyan budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Meterman abene. Andiane kok ngayang. Wis lah yo ndeletek nek wis. Ayo. Dalang durung dalang. Wis lah kok kirang ora ngrung. Sound system mah sound system. Weh. Ya nek sing angel-angel ya aja seke. Dadi kowe kerti dhewe. Satu. Ah ya ngelegani atine Simbah. Oh, ndi sulinge? Sound system. Suling ndi sing nyuling? Sing nyuling sapa iki? Jenengan to? Suling. Oh, nun sewu nggih, menika mboten kok pripun-pripun. Ah, buat meneh sing tukang suling, sing digawe pring seko sing garing. Le nyebul iso jejeg iso miring, ning kudu kerep kemu ndak sulinge kecing. Lah, bener kuwi. Sing karo pacar mangan napa? Nun sewu lho iki men ketemu ing. Men ketemu. Suling. Wis, kok ndak kentek duitku le. Ora ana masalah. Omahe akeh, pitrahku akeh. Wah, aja sok ngono kuwi. Ya anu nek. Gong. Gong. Abot meneh kae dadi tukang ngegong. Papane nggon peteng dirobyong-robyong. Apa-apa ora ngerti wong, mongko sing dituthuk kaldene kaya bokong. Eleh. Gong. Bokong. Kendang. Kendang padha karo gampang. Kendang padha gampang. Siter. Aja angel-angel kene ndeletek ngawur wae. Ora masalah ndeletek. Kowe mono jenenge siter, nek dijawel kawate gemeter. Sing ngrungokke nganti kier-kier ning kudu alon-alon ora kena banter-banter. Apa nek banter ring-ring. Dadi kencrungan. Naden. Ya. Naden. Iya. Ngono nek suwengi. Sapa sing muni naden kecing? Kuwi sing ngelandrem kuwi. Kecing ya men. Tekati ya le nyuling. Ayo, Bu. Naden maden. Suara suling. Memandang suara ayo
banget. Ayo Mbak Elisa. Yeah, well.
matur sembah nun caping gunung pun di pinangkani ya kimat moco salam disik apon menawi a ya matur nuwun salam dari Tugino Gorontalo. Oh, Pak Tugino, untuk Ki Yusuf juga Mbak Elisa, keduanya aku banggakan dan keduanya punya kelebihan masing-masing yang luar biasa ya yeah. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Kapan Mbak Elisa ke Sulawesi Tengah Palu jangan lupa singgah Uentira matur sembah nuwun nggih. Mas Yusuf ini ada titipan salam dari Amsterdam dari Unji. Pak Oka Wibowo minta lagu Kijing Miring sebelum matur pulang sebelum Unji. Turun niki mengke kita ngajak sinden satu lagi Mbak Unji. Niken Unji, ditemani Mbah Waluyo nggih Mbak Niken jumeneng nyambut kae bapakku opo kuwi ngono Mas ayo Mbah opo kuwi Kijing Miring oke ayo Mbak Niken jumeneng. Ayo. Yo manikan yo. Kira-kira saya nonton TikTok. Oke. Ngapa nonton TikTok ngapa? Terus kira ni. Mbak. Siapa sini? Mbak. Mbak Niken. Mbak Niken. Ge, Mbak Panti. Oh iya. Kau Panti? Panti Waluyo. Panti Waluyo. Waluyo jati jati temah Waluyo. Niken, wih ngomong tegas. Apa? Ngomong itu dulu. Dalam? Ngomong ngerti. Semen, Mbak. Semen, ya. Niken. Niki, ini orangnya. Ken itu tadi kau kene murkoh di Ken. Oh. Semen tuh tempat lahirnya. Tempat lahir. Pun kagungan garwo. Sampun. Oh, nggih pun gak nyanyi mawon monggo. Lho kok terus ngono lho. Lah wis ire arep nggodho. Ora lho tegese iki yen nembang cepet-cepet wis lak diarep-arep garwane kok nggodho. Ya wis wis gak ora. Ayo. Yo, Mbak. Kijing miring. Kijing kok miring apa jero ki do polah kok kuwi. Ya, buka anu bonang. Bengok, bengok. Bapak tengah lho, bapak kene lho, tengah kene lho. Ayo, diapit, diapit. Rasa penak
lah kok kiyer kiyer. Ayo dik. Ayo mas. Ayo kijeng miring. Ayo dik. Ala kijeng miring. Tuku gedhok nang banyu wangi aku menjaluk disemayani. Awan-awan semangat nongko. Mangan duren digoreng lango. Rapi prawane ngati gelok. Rapi yo sinden uripe mulya. Ayo deh. Ayo mas kijeng mireng. Ayo mas kijeng mireng numpak picak ning Madiun rasa penak ra gelem medun. Sing keri demo numpak picak ning Madiun rasa penak ora gelem medun kuwi numpak apa ya? Numpak becak. Numpak becak ora liyane. Kayak karo bandulan. Ya ora apa-apa. Bandulan. Bandulan ya penak ning reglem. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Mas Calang niku. Sakakane saking Amsterdam. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, niki wau Pak Tugino sing titip salam niku sing maringi cempolo niki lho nggih. Oh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, iki Mbak Mbah Waluyo. Helm. Mbak Elisa. Gandeng menika wekdale pun keladuk utawa wis esok ya wis jam 1 ya ayo nduk ditutoke lakone dhisik matur sembah nuwun Mbak Elisa kali Mbah Waluyo Mbah kuwi aja mulih sik engko gara-gara isih nggih mangke tak kelik Mas nggih Pakde Mas Dalang kali kata lepat kula nyuwun pangapunten saged kepangkih malih wonten sanes wekdal nggih amin matur sembah nuwun nggih nggih ayo nduk tutoke lakone dhisik tan samar mamoring sukma sinuk maya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindhop sating sumpena sumusuping rasa jati